Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat As-Saff ayat 4. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan wa idza qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dzunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Wa idza qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dzunani wa qad falamma zaghu azaghallahu qulubahum. Falamma zaghu azaghallahu qulubahum. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Aw madzakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. Amin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Innallaha iku yuhibbu seneng sapa? Allah.
alladzina ing yuqatiluna asal kata qatala mateni yuqatiluna mateni sama perang sapa wong fisabilihi sabil fisabilihi dalane safan apa saf biasanya kate salat sumu safu fakum safan apa barisa safan ing hale baris ka'annahum kayak sak temene akeh iku bunyanun ditana nomor sak temene mesti ana iku jenenge khobar muakhir kanang kaya sak temene akeh iku bunyanun bana apa bana bina membina membina itu apa? Bunyanun bangunan kanang kaya istimewa iku bunyanun bangunan marsus kang kuat inna wasdini awaiku yukibu seneng sapa wa aladina wa ake yukotiluna perang sapa ake fisabilin dalam dalane Allah sofan ing hale baris kanang kaya sedune wa ake iku bunyanun bangunan marsus kang kuat jadi bangunan apa baris itu sing rapet supaya kuat sapu situ digawe nyapu kena sodo situ digawe nyapu kena tapi lek dibersatukan sampah bae iso berseni semono uga Indonesia kate pecah belah ya ringkih tapi nek begitu bersatu kita bercerai kita kawin lagi bercerai kita jadi kudu bersatu ini ya An Abi Sa'idil Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah satun yadhaku wa ilaihim ar-rajulu yaqumu minal laili wal qaumu idza safu lis-shalah wal qaumi idza safu lil qital rawa Ibnu Majah sapa Bang An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ngucap Rasulullah dawuh ana telu sing awae ku guyu senyum bergembira ilaihi maring akeh sapa rajulun yaqumu minal laili wong lanang sing ngadeg wektu bengi sapa sing biasae ngadeg bengi apa sing ngadeg dadi lek ana wong sing salat tahajud awake iku seneng lane nek kene dipelajari kan ya apa carane dipaksakan
Nek dipaksa akhirnya bisa. Nek bisa jadi kebiasaan. Lewis jadi kebiasaan jadi kebudayaan. Akhirnya jadi kecintaan. Akhirnya lek gak ngono gak enak. Caranya apa? Dipaksakan. Oh, nang masjid ngali turu tok. Dadi ar-rajulu yakum minal laili, iku awa seneng. Wa qaum idza safu lis-shalah. Nek ana kaum sing baris nanggone salat, mulane perintah imam ya apa? Sufu fakum. Inatas fi atas sufufi min iqamati shalah, ana sing min tamamis shalah. Mergo lambene wong Jawa dadi sawu. Mulai nek kare pondok iku ana sawu kan karo masjid. Nggih. Gak? Nggih. Ing isare wit asem. Nggih. Ana sawu. Maksudnya apa? Sawu sufu luruskan barisan. Terus wal qaumun idza safu lil kita. Nah ana kaum baris untuk budal perang, lah iku awas seneng. Siap sampean? Siap. Perang. Iran wis siap perang karo Israel. Israel siap diserang karo apa? Amerika. Dadi awas seneng nanggone kaum sing baris kanggo perang kana bunyan marsus. Kaya gedung sing kuat. Mulane nek baris sing rapi. Aja pating pletot. Oh, pundake pepekno pundak. Poloke pepekno apa? Polok. Lah niku gak tau ya aneh. Mergo biasane di omah gak ngono model salate. Ane kene dilatih. Ya pasale dipaksakan. Ade jarake rada atuh diseret cedekno. Akhirnya jadi kebiasaan. Sama nek kene 6 tahun mulai lek gak ngono gak enak malian. Iki yo opo iso tok gak rapet blas mergo biasae rapet. Dadi ngono iku awas Ka'anam bunyanum marsus. Kayak bangunan kang kuat. Nah, jamahe Nabi ana tawanan. Iku ditahan di gone masjid. Jadi setiap hari wong salat. Bendina ana wong salat, bendira baris rapet. Akhirnya dhek sadar, lah wong Islam modele ngene ya kuat. Barisane rapet, satu hati. Lah nek wis barisane wis gak rapet, atine wis mesti apa? Gak nyatu. Akhirnya gampang kalahno. Terus wa idza qala lan nalikane dawuh sapa sama Nabi li qaumi maring kaum Musa ya qaumi lima tudunani 5 6 7 ayo mari 5 kan 6 5 krana apa tudunani nglarakake sira kabeh ing ingsun asal katai ada iku loro tudunani nglarakake sira kabeh ing waqat ta'lamuna lan temen-temen ta'lamuna ngawerwi sira kabeh asal katae alama
awale ta nimburi ana wawunun sira ta'lamuna ngaweruhi sira kabeh wis gak usah mbok manani sampean wis seru nek ro cirine ya kita nono awale ta nimburi ana wawunun sira kata dasare alama ru ta'lamuna sira kabeh ani ditenono sidae sak temene ingsun nek mari sak temene wis ana iku Rasulullah utusane ilaikum ila maringkum ilaikum kaumku lapa sampean ku nglarang aku padahal sampean larus sinaki Rasulullah. Terus ceritane. Bukaan surat Al-Ahzab surat nomor 33 ayat 69. Temu. Tulisan dilik ta lah, mari digoleki. 59. Hah? Ayat 59. 69. Surat Al-Ahzab. Nggih. Temu. Bacaan. Age sak huruf 10 hasanah lho. Ya. A'udzu. Ya ayyuhalladzina amanu wong sing iman la takunu aja ana sira kabeh kaladzina kaya akeh ada nglarake sapa akeh Musa ing Nabi Musa fabarra'u mongko bersihake sapa ing Musa sapa Allah mimma qalu saking barang kang ucap sapa wong Wakanalan ana sapa Musa indawa sariya iku wajihan wong kang pangkat. Ceritane Nabi Musa lek adus iku gak bareng karo wong-wong. Biasa lek adus iku ndek kali. Biasa ngono sampean. Biasa lek desa kan ngono sing adu nang kali campur. Yang Blitar. Sing ndukur wong wedok khusus nggone wong wedok sing kene nggone wong lanang nek desa kene tapi Nabi Musa mbiyen ya ngono wae adus nyingkri gak campur wong-wong ngono lho wong curiga gak ngono sing Nabi Musa gak gelem adus bareng awake dhewe paling anu iku dilokno Nabi Musa iku dituduh. Akhirnya Allah membersihkan Nabi Musa pas adu di dukur, wong adu di ngisor, pakaiannya dekek dukuri watu. Lah watu iku melaku, nanggone wong sing adu di ngisor, ya hajar watu klambiku. Dadi ambek mudon nututi. Nah, akhirnya wong gak apa-apa ngono jarene anu Nabi Musa iku. Lah fabarra'ahu akhirnya Allah mencuci membersihkan dari tuduhane wong Bani Israil. Mane kene ditegur karo Allah, "He wong sing iman, aja kaya wong sing nglarakake Nabi Musa. He kaumku, sampeyan lak arusinake rasul kok mbok larakno kaya ngene." Difitnah waqat ta'lamu lan teman-teman ngawuri sira kabeh ani satemene sing Rasulullah ilaikum falamazahu semangsane nyimpang sawake azagallahu nyimpangke sapa wa kulubahum kuluba apa kulubu kuluba apa kulubu? Nek kuluba ing. Nek kulubu apa?
Palama zagu semangsane nyimpang azaga nyimpangake sapa wa kulubahum ing atine wong ora gelem manut barang hak sehingga gak gelem miturut pituduh wow tai Allah iku layat ora paring pituduh sapa wa alqamal fasikin ing kaum kang padha pesek kabeh kang padha fasik. Jadi padahal wis jelas iki petunjuk mergo nyimpang seimpang pisan karo Allah. Jadi ngene iku. Dadi Nabi Musa dituduh duwe penyakit, padahal itu hanya tuduhan tanpa makna, tanpa dasar. Akhirnya Allah membersihkan dari tuduhan iku mang. Surat apa mang? Al-Ahzab ayat 69. Wong iman aja kaya kaum Nabi Musa nglarakno rasuli. Mulai aja sampean ya ngono, aja sampean nglarakno Nabi, aja sampean nglarakno guru. Gurune difitnah misale. Aku malah ketok calim, goncengan karo wong wedok. Guru dijelahno dhisik wong wedok iku sapa? Padahal iku anake dhewe. Lha, mergo garo dituduh, aku mau ketok calim goncengan wong wedok. Gak ora dicek dile sapa wong wedok iku. Nah, kadang-kadang ya ngono wis dituduh sing enggak. Aku roh sampean ambek anu. Padahal ya durung apa-apa. Terus dilamar, terus diapa-apakno. Wis cerewita nang ndi akate dirabi calim. Apa timbul nah. Sampai sini ada pertanyaan? Kalian tangan. Ayo. Dadi lek imam kating imami, kan kawan delok makmum dhisik. Wis rapat apa durung? Sehingga perintahe suhu safu vakum. Ayo rapatkan barisan, luruskan. Lah nek sampean benggang nek kono ana setan nek kono. Lah nek sampean wis katik benggang, ati sampean karo tangga sampean iku berarti wis gak sambung. Akhirnya ya ada apa rasa hati gak enak dan seterusnya. Lagi dalam pergaulan ya gak apik. Mulai dengan apa? Merapatkan barisan, nyegah supaya setan itu gak masuk di antara barisan. Mulanya aja sampai apa? Selisih dalam barisan. Sehingga Nabi Dawono fatah talifa kulubakum. Akhirnya selisih hatimu. Lah iku diselidiki karo wong Amerika. Apa sih salat kok rapet? Ternyata di kono wong nek kerja mulai esuk sampai dhuwur stres kan? Nah, menghilangkan stres itu dengan cara salat berjamaah mepet. Aku stresnya iso berkurang. Misalnya sampean kerja mulai esuk dhuwur gathik leren terusno. Jantung wajur. Jadi memang Allah menciptakan waktu-waktu untuk istirahat. Mulanya ana waktu khailulah. Apa khailulah? Tidur siang. Sama lah ngono sih wae durung ngantuk. Ya ngono iku sih bener sak durunge apa? Sak durunge dhuwur iku turu dhisik.
Lho ngono iku sing praktek justru wong Jepang, wong Cina. Dadi nek pabrik iku dikai kesempatan tidur siang. 10 menit sampai 20 menit setengah jam. Engko mari turu iso fresh maneh kerja sampai sore iku iso maksimal. Lah cara Islam diatur salat jamaah. Nek cara wong Cina sehari semalam iku ana 5 energi mayor jenenge. Waktu zuhur iku turunnya energi api. Lah iku menterapi jantung. Lah supaya jantunge normal, jantunge sehat, dikongkon salat. Begitu mari salat, kerja maneh sok fresh. Lah ngono iku sing praktek justru wong Jepang. Dek kene gak ana ya program tidur siang. Wayahe awan iku gawe waktu turu. Nah, oh di Cina iku arek TK iku nek awan iku digawe waktu tidur siang. Jadi bangku iku digeser, dibeberi kembul turu awan. Wong sing praktek malah wong luar padahal sing duwe teori kemah wong Islam. Ada yang lain? Jadi nek barisane apik, rapi, iku iso mengendorkan stres. Ngono lho. Jadi sing kanan tegangan tinggi, sing kiri tegangan rendah, ditemplekno ngene saling menetralkan. Stresnya iso hilang. Yang lain? Kamar mandi boleh ke? Nyanyi di kamar. Nyuwara tok lho gak oleh. Pemenenya nyanyi. Mulane kate mlebu kamar mandi apa dongane? Oma ini minal hubusi wal khobais. Elek lanang elek wedok. Elek lanang wedok iki sapa ya setan. Ndek jeding nggone setan. Sampeyan nyanyi ya girang setane. Ya lek sampeyan gak ndonga setane ndelok sampeyan, aurate sampeyan ketok. Mulane nek mlebu jeding kudu ndonga. Lah nek sampeyan gak ndonga ketok auratmu. Lah nek tepak setane wedok terus jatuh cinta nang sampeyan. Akhirnya sampeyan mlebu dalam mimpi. Ngimpi ngeloni cewek. Lho kok bendino? Ah iki berarti sampean wis kena gangguane setan. Ya ana wong lanang ya apa wedok. Dadi mergo lek adus iku mang gak ndonga terus ayu didelok karo setan lanang masuk dalam mimpi. Ben-bengi ku perasaane kelon karo wong lanang. Mergo iku mang mergo waktu adus gak maca akhirnya aurate didelok setan lanang masuk dalam mimpi. Yang lain? Kale ya nyanyi di tempat kamar mandi. Berok barang kadang adus bengok-bengok kale. Yang lain? Karena sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.